Dek. Apa, Dek? Aku dukungan Mbak Parmi, De. Sampeyan dikon tanggung jawab. Tanggung jawab? Iya, De. Omongnya Mbak Parmi saiki metu wong isin. Omongnya slot gede, De. Tanggung jawab. Jane Parmi wis mau apaan to, Pak? Kok nganti njaluk tanggung jawab sampean ki? Ora tak apa-apano ya, Bu. Ora mau apa-apaan ora njaluk tanggung jawab. Musik to, Bu, tak jelasno. Ora perlu penjelasan, sing jelas sampean ki sing salah. Kebangetan sampean no, Pak. Kurang apa to, Pak? Aku dadi bojomu, kok sampean diselingkuh karo An Parmi ki? Musik to, Bu. Bu. Piye, De? Maksudnya tanggung jawab piye, Le? Yo, omongnya Mbak Parmi mang dikon nilik-niliki apa dipersa-persakno ngono, De? Lah kok aku sing dikon preksakno. Lah ndek iki iki lho, aku yo ora njaluk, yo ora maksa, wong karep-karepe dhek dhewe. Mbah mung munine ngono, De. Aku kan menyapekno tok. Omongnya mang, De. Nek sampean mau tanggung jawab, Pak, sampean kudu lapor polisi. Lho. Bu. Kuwi kapan nanti? Ape bali nang mbokku? Ora usah to, Bu. Alah barang, sampean ki melukai hatiku, mengkhianati pernikahan suci kita. Ya wis, De, aku takon Mbak Parmi, nek sampean mau tanggung jawab. Musik to, Le. Yo, engko tak tilakane karo tak preksakne. Lah, yo ngono lho, De. Sik, De. Jane iki yo cemplon kurangnya apa to, De? Nek sampean diselingkuh karo Mbak Parmi iki. Ngawur iki, Le. Sopo sing selingkuh? Dadi njaluk tanggung jawab. Iki ceritane ngene lho, Le. Aku ndek iki kan goncengno gabah, apa tak selepno nang gone lekmat. Lah ndalah pas nang ngarep omahe Parmi, gabahku tiba. Lah kebetulan Parmi pas nang emper, Le. Lah wektu kuwi aku yo ora njaluk, yo ora meksa karepe Parmi dhewe. Wonge melok nulungi ngangkatno gabahku nang dhuwur montor. Lah bareng gabah diangkat nang dhuwur montor, montorku malah glempang, Le. Setange kena bathuke Parmi. Lah aku yo ora ngerti ya, Le. Nah jebule bathuke Parmi benjol. Oh, berarti sing saya suwe saya gede bathuke Parmi to, De? Yo iya to, Le. Lha rumangsamu apane? Ya tak kira kok, De. Ngawur ae. Lho.